Badanku kok lawang gitu. Dodol ya tempene dhewe kabeh. Seminggu punjul, seminggu. Oh, lagi kaspringin Mbak Rini. Anu niku mboten kok pondoke niku lho, nek blonjo kan 200-200 dhewe. Oh. Ya, pondoke niki lho bareng oh. Karo prengi. Oh. Nggih, nggih. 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 Nggih, sami-sami, Mbak. Nggih, amin. Nggih. Nggih, sami-sami, Bu. Ya. Nggih, Mas. Blonjo, Mbak. Nggih, diblonjo, Mas. Nggih, sampun. Nggih, mengki kula. Ki kali mbak iki? Mbak iki? Oke. Oke. Nggih, go. Parang riyen, go, Mbak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ini lur di jalan raya Gabukan Tanon ini lur. Ya ini mau ngeraktir ibu-ibu yang sedang belanja ini lur. Ya ini di daerah kuburan ini jalan raya Gabukan Tanon ini lur. Ya ini sama penjual sayur Bu Ririn ini. Setiap pagi mangkal di kuburan. Kali Mbak sinten iki, Mbak? Mbak Nani. Oh iya, sama Mbak Nani ini. Nggih. Nggih putrane paling nggih. Kalau rekam nih, Pak. Ngerekam ini tiang blonjo-blonjo nih, lho, Pak. Sing padha sama, Pak. Oh. Sing padha sik to. Oke, sing bayari kula, Pak. Nggih niki gamelan video niki. Mar. Umar ini mang mendet senilai 10.000, Pak. Mengke sing 10.000 sing bare kula. Nih, bye. Mbah Kong. Nggih. Eh. Walah. Eh. Sama Mbah Kong ini mau cari buah waloh. Waloh ya. Waloh ini ku waloh. Kuning-kuning itu, Mbah. Enggak duwe lho, Rin. Nak ring. Oh, ngradi kok. Sing bayar iki kula mengke, Mbah. Waloh. Nggih, mengke. Tapi, Mbah. Mbak nanggone
Paring asma Mbah sinten iki? Mbah sinten paring asma? Mbah Jiman. Wis, sama Mbah Jiman ini wis mau masak waloh ini, Lur. Wis masak ya, Mbak, Mbah. Kali Mbah Putri, San. Si masak Mbah Putri. Nggih. Oh. Ana iki Nggih, Mbah, mengke sing bare kula, Mbah. Mbah iku. Ya. Kula bare. Nah. Ini Pak Ewin, ini Pak Ewin. Ini Pak ini iki, ini Pak ini iki. Pak ini iki. Lho enggak terima. Gandeng regane 12.000. Lah sing sesedoso, Bu. Ini Pak iki, ini Pak iki apa? Pak. Nggih, sami-sami, nggih iki. Nggih, Mbah. Nggih iki. Nggih, Pak, nggih. Eh. Kali Pak sinten iki? Pak Dodo, mantep Pak Dodo. Stikernya enggak? Oh, saya. Makmu kok gua sing isine gede iki. Iya. Nah, niki kalih Bu sinten, Bu? Asmane? Kula. Nggih. Bu Suyati wes. Setiap pagi blonjo mriki, Bu. Nggih. Pripat melek. Oh. Iki wong blonjo sepek. Oh. Ya berarti setiap pagi Mbak Ririn mangkale teng mriki nggih. Teng mriki. Nggih, nggih, nggih. Wes kok kulon teko lor iki mlayu mrene. Lah, lah. Wes ngaleh wetan mriku. Nggih. Rame tenan iki Mbak Ririn iki. Dodol ya tempene dhewe kabeh. Seminggu pun jual seminggu. Oh, lagi kaspre ngene Mbak Rini. Anu niku mboten kok pondoke niku lho, niku rak blonjo kan 200 dhewe. Oh. Nggih, Mbak. Pondoke niku lho baru nyaro preng. Oh. Nggih, nggih. Nggih, sami-sami, Mbak. Nggih, amin. Nggih. Terus ya. Nggih, sami-sami, Bu. Oke, sing 10.000 kalo traktir, Mbak. Kali Mbak sinten iki? Mbak Suranti, Pak. Mbak Suranti, wis mantap ini.
Lah kayak bu ini gak belanja? Bu ini gak belanja? Buatan belanja bu ini? Nggih. Ya, kok bu ini butuh tinggal di sebelah itu, nggak ngano? Jadi peng telung gitu, jadi telung ngano? Ya ini lor, masih di jalan raya enggak bukan tanon ini. Terakhir ibuku yang sedang belanja sayuran ini lor, sama Mbak Rin penjual sayuran ini lor. Setiap pagi mangkal di Buduran ini lor. Ini di sebelah. Ye Mbak ye. Ya. Belanja Mbak. Ye, di belanja Mas. Sampun. Nggih, mengko. Nggih. Ki kali mbah iki, mbah. Oke. Oke. Nggih, go parang rin, go, Mbak. Nggih.